lengsuk ginelar tinata taris waratanyo kondang satu gagah sura digdaya sangkut bebel praja miwah sang ratu tumbak pedang kang ginarya junjung rajane negeri
padha macul karep sawah dimana subur yo padha kumpul aja kapareng tandur ning pekarangan dalan uga ning sawah susu wis panenan kanggo mangan turah-turah using wangi suka tak putih ora sali omong kabeh mati anak desa iki kabeh lo cinabi yo kanca samarti mugi Gusti berkahi Desane ayam tentem patani mesam-mesem desane kemari papo kali padha bunga padha lemo-lemo sing duwe goyang-goyo bebeke padha yo padha macul karep sawah dimene subur yo padha kumpul aja kapareng tandur ning pekarangan dalan uga ning sawah wis panenan kanggo mangan turah-turah aku sing rewangi suka tak putih rapus ora sali omong kabeh mati anak desa iki kabeh lo cinabi yo kanca amarti mugi Gusti berkahi wis waya esuk cakone gloro rame swara
kuwi. Halo. Lagi kerja, Masku. Dipos lho Mas, dipos. Jangan sama saya tamu. Oh, tamu nih. Tamu. Rene tak omongi. Wes. Masuk. Nik. Muni. Iki Kepiye, Gus? iki matur nuwun. Dhewe wis timbali rene nang desa Truk pot lompat. pick up. Oh, pick up. Tuh, Pak. Ana acara merti dusun. Ya muga-muga masyarakat kene diparingi rezeki sing katih sing barokah. Diparingi keluarga sing ayam-ayam tentrem gemah limpah lo jinawi. Amin. Sing dodol paringi payu. Amin. Sing tani paringi panen. Amin. Sing rande gaweang golek ndek gaweang. Amin. Sing rande bojo golek ndek bojo. Amin. Sing ndek bojo golek bali gawe anak. Amin. Ibuke ke omah namine bargi anak, Bu. Gus, Eh? ini luar biasa ya. Luar biasa ramene ora umum. Ya iki ki mertandakake le masyarakat kene bersyukur wis diparingi rezeki saka sing kuwasa. Iki lan intine ngundang masyarakat kodho teko mangan. Yo. Kerakeri. Iki sajake ibuke wis suwe ra dikeri-keri. Bu, Pengen apa, Bu? Bu, selak pengen keri apa, Bu? Wis keri. Lho kalau ana terong nang mburi. Tak terong. Maksudnya takon masake terong dijudoke wong-wong. Enggak muntu. Masya Allah. Ora yo seset kabeh. Nek muntumu wis isih mandi to? Muntu ku istimewa. Ini mau Dewa. tujakno mau ora keri aku. Aku ya saka Bandung nang kono. Oh, terus? Terus arep bayar lali tak tinggali muntu ora gelem. Iki dhewe le nyambut gawe sama urung. Pung. Arek nunggu Selangan laum. tok ta, Bu. Oh turu karo sampean. Wis sampean turu karo sampean iki wis ra nyenggol iki wotengen ngisor dhuwur. Atak keri. Keri. Ngopo? Aku cak ingin. Kita kok ngopo to bengak-bengok kok sik iki gek Gak montang-manteng. montang-manteng karo ibu-ibu Gak ngerayu ibu. Kuwi gak ngamati aku wis sapa ngerti sok ke dadi mantune aku. Iya. Anake cowok lho, Gus. Cowok. Aku mau kan nang kono ke tase keri. Heeh. Gawe sayembara. Wis. Sapa sing nemokke tase aku, nek wedok tak dadekke bojo. Heeh. Lanang. Nek lanang bojone tak pek. Pas sing lanang bene ayu, Gus. Iki ki do crita apa jan? Aku ki ora wedi Bu asline, Bu. Keri. Apane? Nun, nek adem cok keri-keri. Keri-keri keju. Dampet tekan gulu. Apa? Kier-kier. Nek ngamet cok kir-kir Kanjeng. Gus. Tukang foto rene. Ayo. Tukang foto ki ya rene kok. Gus, Omong nek foto mosok kene. kuwi mertandake tukange foto ki teges. Wah dipoto kok Kang Bolah. Foto apa wonge ilang. Kae nang kono. Madrono, Gus. Nggih. Iki nang desa ngendi, Gus? Trompak. Tompak. Tompak. Nek trompak mau sing ge
Nggo alat musik sing kena macet mau. Niku pickup. Gus, Nggih. iki wis ngucapke sing apik-apik karo masyarakat. Ampun. Pun tak ucapke sing sae-sae. Masyarakat niki sae sedanten nggih, Bu nggih. Nggih. Nyatane nang kene iki ademe kaya ngene, bapak-bapak karo ibu-ibu, Do kemulan kabeh. pemuda-pemudi iki do nonton kabeh. Nonton kabeh. Jebul tekan mburi-mburi kono sih. Nggih, aku lho nginceng tekan mburi pojok mburi mriko niku. Aku tekan kono-kono ngopo? Golek pitik. Jebule wis enteke sembelian iki. Ora ngono iki ana Pak Kapolsek. Wis, Pak tentara. Wah, macam pinsi open Omong apa? bahasa Jepang. Yo nggo bahasa Indonesia sing apik nek laporan. Labor komandan. Labor kedua. Anggota mau labor kedua. Ibunya sudah kering. Hahu. Ora kok sajake kowe karo ibu-ibu kene wis paham. Aku ngerti sing nganu body sak sumpele bom ngene. Sak kamu. Apa? Niku kok teko nandhakake wong mulya ki rak lemu ngoten iki kok. Oh ngono kuwi. Nun mboten lemu. Empuk jenengan. Oh. Apa kuwi, Gus? Aku cerak-cerak. Ngopo? Aku wedi aku. Aku iso wedi. Aku engko nek diperkosa. Walah. Kok nek mangke kula diperkosa ibuke, napa kula mboten teko mapan? Aku yo ngarep. Gus, Nggih. iki sakmene sih. Nggih. Terus kese anggonmu nyambut gawe. Oh nggih. Ayo tindak. Sendika. Sendika. Bahasa Indonesia kok. Saya kan sudah 3 dina di Jakarta. Jadi saya minumnya teh gendul. Teh botol. Teh botol. Ya teh itulah. Misi. Halo.
Gus, ono apa? Ada surak-surak. Aduh. Keri. Tak sogo. Engko Mas nang mburi. Iki ngopo? Tulung. Aduh. Gus. Abdine Arya Penangsang kudune sing gagah tegas. Lapor, saya minta tulung, Dik. Saya ini dari Madura, tak iya. Di sini jualan teh sate. Siapa yang mau saya sate? Saya bawa tusuknya, Dik. Endi? Saya sembunyikan. Di dalam. Jero kono. Jero sini. Kene iki jaba. Mang nek ngerti wong wedok-wedok meneng kabeh. Niki ngeten. Iya kowe iki gogok. Hari ini sing gagah. Ayo Mas ting gogok. Aduh. Ono apa, Mas? Gua ora rumput. Kowe ngarit. Nggih. Terus piye? Terus enten kecelakaan. Jadi macet. Kesasar Nang kene. Kesasar Kanjeng. Kok iso kesasar-sasar? Ampun dugi mriko balik medal bingit malih. Mau ki sing gawa apa wae? Google Map sapa? Oh, Google Map HP-ne bosok. Ya ora sangit sih. Ngono buka map kok nggo Nokia 3315. Ya Oh, ora. metune jalur swarga neraka. Wong HP kok. Dengki medun kaya ibu-ibu kecok dengki. Ngopo? Iki jono cah cilik-cilik iki lho. Pelajaran biologi. Tanpa itu dunia kiamat. Kok iso? Ora berkembang biak. Wow. Aja Kos, kok sing cewek kok jan ibu. Aja ngono. Piye? Aku mau ditimbali Pak Polisi kene. Kok piye? Kon mundur. Ajeng napa Pak? Tak bedil telakmu. Lah kowe cokem lewat cangkemmu. Sing wigati. Kula ora ngrumput. Kowe ngarit. Terus wonten pawongan kalih. Ono wong loro. Terus canglet kalih kula. Takon karo kowe piye? Apa kowe abdine Arya Penangsang? Nggih. Ndelok gamanmu kaya apik. Aku lho nggih gaman kula pancen sae. Apik tenan. Wah, apik wis lenarene ngentup. Iki gaman. Arit to. Ah nggih arit niku. Aku iso ngentup. Ah ya pancen ngentup. Ngentup abuhe sangang sasi rek. Tujakno lenarene ngentupke ora keri entupe. Terus rak ajeng diampil. Arep disileh. Wih, arit landhep. Iki jenenge apa? Niku Kiai Sogo Otong. Mbok nek jeneng iki sing apik. Kiai apa? Kiai Simon. Aku kula rak wau rak mriki gasik. Njur pinarak ting jetis teng ngene Pak Bambang. Genting. Terus lenggene Pak Bambang. Engko domongke Simon. Arep njaluk kopine nine ndi kopi enak ngoten kok. Ning kula modar mati sing Simon ndi ora ngerti ya. Ayo supire mau. Ah, ke supir Simon kene ana Simon. Ono. Dadi wong loro dadi jaran kabeh engko. Sing Pak Simon kene ya ora dadi jaran. Simon kopi. Wah. Nah, terus gamak ya rada maju. Iya. Aku ya mang maju tekan kono. Ngopo? Anggen iki kok sinyale rada mundak.
Ayo karena nang kene ra ketutupan apa-apa. Ketutupan kok. Apa? Kaos. Sing kok kaos apa? Kula. Iki ora kaos ya. Kotan. Malah dicetak. Niki ya pun diambil to. Heeh. Terus kula dibondo. Kowe diponto. Nggih. Terus dikapak. Terus dikapak. Terus dikapak. Ampun. Kapake. Aku masih suci, Roma. Maafkan aku. Roma. Bener kowe rung tau kapak-kapake. Nggih. Karo menungso. Nek karo kirik paling wis tau. Nek kula nek kirik niki sahabat kula. Oh sing rewangi kula supet ra kirik. Aku kok iso. Aku kula ken mekangkang terus cokot kirik ngono. Mula hasilnya rak mboi. Wis ki apa? Oh, mbok tur gede. Kok iso apa? Iya, oke sayangku. Susu ki aku jijik karo kowe ngene. Iki ibu-ibu kerakeri. Ngopo? Nyawang kok kumis. Kumis ngisor dhuwur. Nek kumis ki ana kene. Nek kedhong pas disentak bojone rak mlitili tekan ngisor. Terus piye? Terus kuping kula aduh. Keri. Mau ngombe kerak-keri bae to. Wiu, Bu Muslikah ki lho. Busop. Kowe ki rung takon barang kok teko. Sinten, Bu? Oh, Apa? Samin. Kok iso wong wedok kok samin? Lah kae nang kon dhewe inem omahe kene sebelah omahe Pak Samin. Ngawur ya, ben Pak Tar ya. Oh iya. Aduh. Iki aku lagi kok kepiye. Bu kene lek abali jam pira, Bu? Mesake bojo kula, Bu. Ning nek abali ngeloni sampean kepiye? Kok senane bapake ya. Nganggur. Wah, iki. Iki rasane iki rada menjebak iki. Apa? Tidurnya berbuat yang Tobat. Wis ditolak. Weh, golek wis wingi wis karipan mosok iki karipan meneh. Kerakeri. Wis rasa dengarkan kita ke benang biru Kosila. Benang merah. Iki alamat Rabali tenan iki. Iki Pak Panitia amplope mbok nggih. Niki pun melampaui batas iki. Jatahe 5 menit dadi 20 menit. Nggih, wong kula rencana nggih ajeng teng mriki kok. Nine Bubayan. Ayo mulane ditakoni sih. Bubayan. Heeh. Aku tak bali wae. Ngopo? Engko timbang bali ra nggo cangkem, Ngopo? dipaplas Pak Bayan. Mulane iki ditakon-takoni sih. Bubayan nggih. Pak Bayan, Bubayan nakal. Ya Allah, Pak Bayan cok ngimpi apa? Ndek bojo kok ngono iki. Pak engko nek tekan omah teko cancang kok dadung.
Terus diopo? Ya ki apa-apa ya kena cekel buntute bolak-balik. Kaya apa? Ayo Gus. Nggih, niki pun saiki nganu pokoke pun ngoten. Iya. Emosi aku. Niki nek golek jiko ora golek empun. Aku lara kene Mas ya. Ora ngopo to kosek. Di tempat umum ngawur. Iya ngopo? Nek jiko niku lho. Salah. Dijikoke mbok sing dramatis sithik kok. Oh iya baleni. Waduh. Waduh tenan. Sone apik kok. Nek menawa sok dijawab bareng iki. Heeh, biasanya angger dalem-kalem ngene iki tak dijawab. Karo sapa? Ayo tukang son kon benekke rijing apa kon ngopo. Ayo ngulur kabel no ya ana Bandungang sing kepengin. Tegane tukang son iki kan ngulur-ulur kabel ku lho, Gus. Oh kula nggih melu son bagiane kula luar biasa. Bagiane apa? Strum. Ayo, Gus. Nggih. Nek aja nyanyi watuk. Pan wayange tenan lah digowo meneh kok, Gus. Ora ketemu. Oh bagaimana? Masih kamu bawa ciu? Aku nek nang daerah kene biasane sawere duit nek kowe ora nggo gendul. Masya Allah. Aku cok mongko Aku cok pesona. Lumantar kintoko neki bakti sun katur mrendika ya Kang Mas Riyo penangsang ing Jepang panulan praja kang prawi
wiro dikdaya dasar satriya pinunjul sinuyudan prakawula kabeh kowe para soreng layang pangalembono saka Hadi Wijaya ning iki sono bajute kula padha rungokno soreng mung sedhithik cacatira nalikane pinanggih kudus pati kaya watake wong cublok tan arti ing prapsila ambek sakti kaya nok luwe ukul yen nyoko sirote toyo batu joko candon cure aran Hadi Wijaya aran Hadi dikakang lakane Soreng rungkat kimpon nuju marang sore-sore. Hadi Wijaya. Wong baca, wong joko, wong baca, wong pinter. Hadi Wijaya. Amon projo perintah yen warye. Hadi Wijaya. Hadi Wijaya. Amon sudah Hadi Wijaya. Hadi Wijaya. Tepuk tangan yang meriah untuk Soreng warga setuju.